Julati piring. Griya dhahar tan kertek ing pinggir dalan gedhe tumuju kutha Kripik Purwokerto iku lagi rong sasi dibuka. Nanging anjraing warta kang ngandhakake menawa masakan ing rumah makan kasebut enak tenan wis sumebar ngambar arum tekan ngendi-ngendi. Ora mokal menawa uwong padha lunga teka marani griya dhahar kasebut. Sak perlu mbuktekake bener lan orane kabar kang sumebar mau. Malah sawetara pawongan padha mojar yen enake masakan ing rumah makan kasebut ora ana sing nandingi. Dening sing kagungan rumah makan kasebut dijenengi griya dhahar enak tenan. Nanging wong-wong luwih seneng nyebut rumah makan tan kertek jalaran papane ing sawetan kertek kira-kira 200 meteran. Pancen strategis banget, pelataran ngarep kanggo parkir tamu lumayan nombo. Sisih kiwa lan sisih mburi arupa pesawan nombo. Angin padesan tumuyuh bebas. Ora mokal menawa griya dhahar enak tenan dadi jujukan uwong buru kuliner. Ora mung mligi mburu wareking weteng, nanging uga mujudake papan kanggo sante, ngegare-garati. Tenane, lah nek mung mangot lele, grameh bakar madu, sate buntel, rica-rica, rasane rak ya mung kaya ngono kae to. Kandhane Pak Darminto, semune mancai omongane Marsunu anake. Weco saestu Pak, mangsaan ing mriko niku mboten ateges kula tumut promosi. Lah wong kula promosi nggih mboten angsal napa-napa kok. Bapak dereng nate nyobi to? Marsunu nandesake ujare. Pokoke ngeten Pak, jos gandos. Marsunu mojar maneh karo ngangkat jempol tangan tengene. Kaya kurang yakin anggone promosi, Marsunu nerusake ujare. Seminggu kepengker kula sak kanca kantor sami jajan ing rumah makan tan kertek Pak. Lah kok wau siang bos kula kepengin lajeng ngajak kula dhahar siang ing mriko. Entek golek kurang ngamek anggone Marsunu ngalem enake masakan ing rumah makan kasebut. Mas Sunu, dibayar piro sampeyan kok promosi geden-gedenan? Nining Sukanti, adine Marsunu, nimbrung. Padha Pak Darminto, semune ora percaya marang omongane Marsunu. Wis rasah debat, nek ora percaya ayo dibuktekake, saute Marsunu. Kados pundi Pak? Menika wonten tantangan dipun ladosi? Pratelane Nining Sukanti karo nyawang Pak Darminto kang isih njinggelengi koran edisi Minggu. Nining Sukanti pono menawa wong tuane mono klebu jago dhahar. Paribasane rumah makan ngendi wae wis nate ditelukake. Wiwit restoran gedhe nganti warung makan prasaja nate dihampiri. Sak temah menawa mung diumuki nganggo tetembungan ora bakal kengoh. Mung wae ing wektu iki karana faktor yuswa, Pak Darminto wis nyuda hobine bebedang kuliner.
Lah entek-entekane lah aku to sing ketiban Denggung. Oke, sok minggu ngarep kita buktekake. Ngendikane Pak Darminto, Marsunu lan Nining Sukanti surak bareng. Seminggu sakwise iku, dina Minggu esuk bubar olahraga jogging. Pak Darminto, Bu Darminto, semono uga Marsunu lan Nining Sukanti wis padha rampung rerese awak arep nderek misa bareng-bareng ing gereja Santa Lidwina sing jam keri dhewe. Rampunge jam 11. Disejo rampung misa ngepasi weteng wis luwih. Ora terus mulih nanging bablas tumuju rumah makan Tan Kertek. Alon-alon sedan warna putih isi wong papat kang disopiri Marsunu ninggalake gereja Santa Lidwina. Ora langsung njujuk rumah makan sing manut godheke ngakeh masakane enak tenan, nanging tumuju jalan RE Marta Dinata ngampiri Adit mono pulunane Pak Darminto kang paling ditresnani. Ing sakwenehi acara keluarga Pak Darminto ora nate keri, mesti ngajak Adit, bocah lanang umur 10 tahun iku. Kawit cilik bocah lanang siswa kelas 4 SD ku pinaringan indra ka-6. Bisa weruh makhluk astral utawa bangsaning lelembut sing mungguing wong lumrah ora kasat meripat. Ora mokal yen kadangkala solah tingkai Adit kaya uwong sing ora sabahine. Nang pinggir dalan ana buk, dheweke asring mantuk karo guyu mesem. Semune kaya wong aweh pakurmatan. Jarine dheweke aruh-aruh uluk salam marang wong tuwa sing lagi lungguh tengok-tengok ing buk. Mungguing wong sing wis dikenal Adit solah kaya mengkono wis dianggep lumrah. Biasa ditindakake dening Adit kang asring disebut bocah indigo. Tekan griya dahar enak tenan, Pak Darminto dalah rombongane mudhun mobil. Nyawang kiwa tengen lokasi rumah makan. Pak Darminto gawa papan dahar mau pancen neng semake, kepenak kanggo sante, ngegare-garati karo ngrasakake maneka masakan. Papane jembar, parkirane longgar. Ing iring tengah tinata meja kursi sak pirang-pirang. Ing sisih njaba ana pirang-pirang gazebo, ing sak dhuwure blumbang. Pantes Marsunu anggone ngalem nganti sundul langit, ujare Pak Darminto marang sisiane. Menika Pak, wonten gazebo kosong, monggo kita lenggah mriko kemawon, ujare Nining Sukanti karo nudingi gazebo nomor 4 ing Poncot Kidul Wetan. Ing kono papane bawira bisa nyawang ambane pesawahan ing sak pinggiring rumah makan. Sakwise nyemak daftar masakan lan unjukan ing buku menu, Nining Sukanti siaga nulis masakan lan unjukan sing dikersakake ana ing notes cilik kang diaturake dening Pramuladi. Aku grameh bakar madu, Mbak Ning. Mimike es klamut, ujare Adit karo jumangkah memburi tumuju toilet. Dalan menyang toilet kudu ngliwati dapur ombo. Akeh karyawan bagian mangsak padha ubek ngayahi pakaryan. Rampung pipis, Adit klintong-klintong ngubengi lokasi rumah makan sing asri. Ora duwe ancas apa-apa. Ya mung klintong-klintong ngono wae karo nyenyawang kembang kang maneka rupa. Jangkai Adit tekan sawijining ruangan ombo. Pranyata ruangan mau kanggo nyimpen piranti kanggo keperluan mangan.
Ana piring sak pirang-pirang ditumpuk rapi, gelas maneka rupa bentuke, sendok lan sak panunggalane. Kabeh wis siap kanggo nyugata tamu. Jegagi ing ruangan mau Adit meruhi sesawangan sing ora sakmestine. Ing kono katon wewujudan gedhe dhuwur, pakulitane ireng semu klawu. Awake sing sisih dhuwur ngliga, perangan ngisor mung nganggo cawet ireng kluwus. Katon wulu semu klawu ing sak kujur awake. Wewujudan mau lungguh ing dingklik. Ing ngarepe ana pirang-pirang tumpuk piring resik kang mentas diasahi. Apa wong lanang gedhe dhuwur iku pawongan kang gaji basah-asah? Pitakone Adit ing jroning batine. Pranyata wong lanang mung nganggo cawet ireng kluwus mau, ora lagi asah-asah. Adit weruh cetha wela-wela. Wong lanang mau lagi ndilati piring sing mentas diasahi. Sakwise didilati, mbaka siji banjur ditumpuk maneh ing sisih tengene. Gandrik tetela ora mung kuwi, sadurunge ditumpuk maneh ing sisih tengen, piring-piring mau mbaka siji diidoni kaping 3. Cuh, cuh, cuh. Yen wis diidoni, piring-piring mau banjur diusung metu, siap kanggo dhahar para pengunjung. Adit banjur klepat nglungani papan kasebut, mlayu menyang gazebo nomor 4. Papane Pak Darminto sak keluarga padha lungguh lesehan ngenteni tekane masakan sing dipesen. Hi, jijiki saestu Pakde. Monggo pindah mawon. Mboten sah dhahar wonten mriki, ujare Adit karo krenggosan. Malah semune dheweke arep muntah-muntah, wetenge krasa munek-munek. Adit bisik-bisik bloko suta ngandhakake kedadean sing lagi wae mentas diweruhi. Krungu ujare Adit kabeh jegrek, rasa gelo, cuwa, mangkel campur dadi siji. Pak Darminto pono marang apa sing dikandhakake Adit. Piyambake gawe dudutan menawa pengusaha rumah makan enak tenan iki indakake laku ora pinuji. Ngingu pesugihan awujud gendruwo kang tugase dilati lan ngidoni piring-piring sadurunge kanggo nyugata tamu. Agahan Pak Darminto ngutus Bu Darminto menyang kasir sak perlu mbayar masakan sing wis kebacut dipesen, senajan durung dirahapi. Karana pancen lagi dimangsak, Pak Darminto dalah keluargane ninggalake papan kono. Ing jero mobil piyambake ngendika, "Bisa wae Mar, enake mangsakan ing rumah makan mau karana luwih dhisik piring-piring didilati lan diidoni dening makhluk alus ingon-ingone. Pancen mungguing wong awam babakan sing kaya mangkono padha ora ngerti." Marsunu ora semaur, mung nyawang mengarep semune isin. Jer babakan ngono iku dheweke babar blas ora pono. Ngertine masakan ing rumah makan mau rasane enak tenan, ya merga chief utawa juru masake peng-pengan tenan.